Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula saking kelompok sekawan ajeng nampilake tata cara nulis angka Jawa lan aksara rekan. Anggotanipun Ketua Gasan Maulana, Stylis Kutrun Nada Asoba, Nur Khalifah, Yahrotun Nisa. Langsung mawon ten tata caranipun. Tunggalipun inggih punika nulis angka Jawa, kalihipun aksara rekan. Syaratipun nulis angka Jawa inggih punika cara nulis angka Jawa kudu diparingi padha pangkate. Keistimewaan aksara Jawa setunggalipun huruf manca. Nomor kalih jeneng wong, panggonan, universitas lan liya-liya. Nomor 3 kang gadhahi pasangan namun aksara fa. Cara nulis angka Jawa lan aksara rekan.